wong siki kok pada angel banget gedut nak. Cuman nyen mangsan pit nyong tuku pit barang nyong wis tuku pit malah mangsan motor. Gelem ora gelemnya yang bulat utangan gue tuku motor. Barang wis tuku motor aja kiye duit begali utang-utang malah saya balik maning-maning mangsan pit. Ya gelem ora gelem nyong balik maning nganggo pit kayak gimana. Wis tak ngetut na jaman siki mbak anu mangsan pit malah siki mangsan efek. Tak tut na mangsan efek nyong tak mungsi mari pasar tuh efek ya orang mung tuh efek tok karo tuku dedek barang ke bukan mendem dadi mangan dedek barang wis tuku efek karo dedek siki efek mangsane mangane udah dedek mangane jeruk. Dia gelem ora gelem mangan jeruk.